Ngono ke utekmu digo, kena udu panganane malah disikat kabeh. Ya tak kira kowe mau bar mateng kok ora dipangan batinku. Kon mangan piye? Kena jek panas mongah-mongah kon mangan. Gur panganane dadak udur-uduran. Nggo apa kowe kuwi? Sego bungkus. Ngono tuku ya mung siji, ra ngelingi aku urung madang barang kok. Lali mi, kelingan kowe pas nyeplok ndok mau. Patake, mbok padake ndok ra iku. Ngawur mintilke mosok raine mami padake ndok padahal kaya sempolan ya mi. Tak sembret sisan cangkemmu kowe kok. Mbok aja bengok-bengok, kae lo adel turu yen tangi rewel, posisine Suyat lagi kerja. Kowe to menungsa loro, ngerti kene rong mangan kok padha mangan dhewe. Mbok wis mi, kae lo tak pesen ke nggone titis, kayak engko dienggo sarapan bareng. Ya sing ngeterke kasiren apa tekan nggon, ra yakin aku ya. Kasirin lo wis ditokke mi, sing ngeterke titis dhewe. Tapi kok Yahwine urung teko ya. Tulung isono mi. Kene, tak tempelake dasmu. Por jiarak tak tekak tenan sisen nangis kok. Wis mi, kok langgat ono yo malah ngentek-entek tenaga wong wateke kaya ngono kuwi. Lah iya Tommy, Sisri ora pati genep. Rugi nggak Sisri? Bangno Tommy. Jancuk, apa mbok kira aku rewani banteng dapur apa piye? Hah? Yo alah, jane wis do gerang-gerang lho. Meme. Kayak bisa Meme ke, satu pesan lewat aplikasi. Sek yo kak, sek tak golek sesuatu. Iya Sri. Jane sido apa tak Sri? Sri. Cek Totis, aku cek golek sesuatu. Ora lo, kowe ki golek apa to Sri? Lo Titis nunggu. Jane golek apa to Sri? Iki lo golek tombol cancel ning endi yo nggone? Cok, mah di cancel. Ora, titis iki mang tek urung tekan ya.